iwak mati dah piye. Urip. Tak balik sih. Nah, ini toh. Iwak petik tau apa ya? Tenang, kuasai sampai lengah, kalem, kalem, kalem. Iya, kena kue. Aduh, ngusik iwak betok alias petik urip cak jerandal iwak itu turu celanane gampang golekne dah dancuk Nyuloh neh jal ono neh siji gua sik wis kowe meneng ngono kono. Tenang, kuasai pinggayu pengarepan bereng kena flash dah layu tak perkara tuh. Tenang, kuasai pinggayu pengarepan bereng kena flash dah layu tak perkara tuh. Oh sik aja mlayu nah tak gudak kok malah blayu. Dah petik tak rilis lho. Nondi mau iwake dawa ngono sing Nyuloh sing dicekel nak ulo prei. Nah iki no ngene wae wis. Ngono sih. Iwak opo jen-jene. Aduh. Tasku nganti reket kampret. Kita ora. Kuasai iwak sepat ah mujair to iki. Oh sialan mlayu nah tak kok serok bar wis tinggal sik golek liyane. Iwak petik ya macam-macam. Lho iwakku nang ndi mau ki opo? Layon neh ki. Ora turu-turu sesuk karipan. Ono loro rong pasang mek kawin mbok.
Ya sepat dan kau lu kok saya alah layu dari koplo. Ya sepat dan kau lu kok saya alah layu dari koplo. Tenang pas ayo layu. Ini jangan-jangan ya sepat ini. Menggus terus mengudak iwak kampret. Iki lho wis tak wae flash. Jemoh meneng. Dah. Koyo blayu neh kepret. Dah. Koyo blayu neh kepret. Gudak cepat siji kok yo. Wah nyaman. Dan sih tenang, kalem, kuasai ndase. Iki ora aku yang jegur setan. Aduh. Etet. Kok ya angel men to siji. Rasa melu tegang sing nyekel aku kowe kari nonton penak. Siji. Ora turu bareng kok piye? Siji. Tenang. Kalem. Iso kalem-kaleman iki. Wah, antemi ae. Alah, jangkrik. Utak iwak siji ora kotek-kotek kampret. Kok paling ndi? Kuwi kancamu. Ngantemi. Delik. Tas cilik delik. Ngantemi sisan tak? Meneng, kalem, kuasai, tekel. Yalah. Ranjisan. Cukupi, kapok. Golek liyane wae. Tak gawakno biar diteni.
kepalaku yo ora metu meneh iki. Bajingan. Nek liwak mau wae mending. Nondi mah. Ya, kak ketok bunyi. Selokan proyek alah wis butek. Tahu beku-beku wae mau apa. Masa mancing Nyuloh coba Nyuloh nelak hilang nanti mau iwake akeh kok setan iki apa kok rone iwak gabus ya empuken iwak gabus kodok tak apa ulo meneh ulo terus induk siji meneh kena apa ora iki tak cekel nganggo ember kotak pora aja seperti biasane kalem tenang kuasai dan tubruk gak tubruk nganggo ember kok tubruk serok tak dibayar keter-ketan koyo ngene kok jarak kena ya bangetan bacut nah intuk guys iwak apa bijal lah kok sepat jan golek sing mutu ah orang mutu belas sih diwae oh sik lu baterai kuntak ya wis meneh sik naono ya